Wis kene wae. Panitiane di panitiane, amplop kunti gorene saiki. Di panitiane gorene. Amplop kunti. Gorene saiki. Endi amplope? Ngenteni kotak infak. Halalah kere, kere. Kotak infak kok. Amplop iki ae ngenteni kotak infak. Kene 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 kene. Tak jaluk saiki. Lah kok rembukan lho wis ana apa durung iki. Eh. Endi duwite gorene salah samplop amplopan. Ora apa-apa. Nah. Aku karo panitia regeng diamplopi 20 juta. Niki. Tak balekke nggih nyumbang masjid regeng. Endi panitiane tak mirnya mana takmirnya? Uang dari panitia 20 juta tak sumbangke karete. Takmirnya siapa takmirnya? Panitianya siapa? Oke, oh, alah rupamu. Ya tak sumbangke awakmu rupamu kayak kotak infak kok. Yes, tak sum. Kowe manitia main aku 20 juta. Yes, tak sumbang 20 juta. Si tak tambahi dolar gini. Panat dia kowe. Bangun masjid tok. Tak tambahi 300 dolar, berarti genep 20 juta. Ya. Oh sugih kiai ini Pak Prabowo, ya sugih. Soalnya kula wah mriki wau wingi awan kula bar diundang ngaji teng kantore Pak Kemhan. Apa iki jan aku zizi ngabung rondono mending oh panitia aduh aku mulai atus peng pitu ya aku oh panitia dari pemuda semua ya wes oh pemuda semua wes tak ganti rasido iki lah pemuda tak ganti sing luwih akeh. $1,000 Singapura niki 12 juta. Nah, tak sumbang 32 juta. Oh sugih kiai ini Pak Jokowi kok. Kiai ini Pak Prabowo kok. Padake rupamu. Ya. Wes aku rasa masa ngoni. Loh, wong lak kurang syukur, wis diwene 32 juta mboten tambahi Gus matane. Wong ora ana syukure blas. Ya. Iyalah, mulai pengajian malah dirampok. Salaman yo, Gus, dongake sing cah elek yo, Gus. Ya, tak dongake, moga-moga cepet mati ya. Alhamdulillah. Pertanyaannya calegnya berani nyumbang 32 juta. Ayo kowe modar kowe, ayo kowe. Enggak Kosima tak sumbang dok ya. Tapi kalau cewek-cewek gini saya enggak mau nyumbang, maunya nafkahi. Iya.